الرحمن الرحيم ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. Alhamdulillah ayat ini menerangkan babagan keluarga, babagan tuntunan dan tinggalan supaya singkatan atur mau bebrayan omah-omah yo tetangga yo kancan lan lisan kuwi kata ayat ngatur tentang sosialitas rumah tangga di rumah-rumah bebrayan betul tekan ayat ini nerangke nek wong wis omah-omah terus pegawe akhire bondo akeh kalau itu status bondone piye cara suci meninggal itu piye terang ayat iki gimana dia diterangke walikulin lan iku tetep keduwe saben-saben wong suci saka bojo lanang lan bojo wadon lan salah satune ja'alna wis dadake sapa ingsun Allah mawaliya pira-pira bagian mimma sapa barang taroka kang ninggal sapa alwalidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat. Jadi dalam sistem pembagian waris ini kalau diterapkan setiap wong lanang lan wong wadon iku wis duwe ketentuan bagian dhewe-dhewe. Nek ana wong tuane mati iku seperti apa, nek ana bapake meninggal atau ibune meninggal itu mekanisme atau sistem pembagiannya seperti apa itu wis diterangno. Juga tengah akhir ayat ya pemana sistem pembagian yang akhir surat. Waladina tawi akeh apodat kang wis ngakati naweli apa aimanukum janji-janji ro kabeh Fa'atu mongko padha wehna sira kabeh
nasibahum ing bagian-bagiane alladzina inna wa kana satamune Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara apa wae iku syahidan mirsani ngerteni. Jadi dalam setiap wong cek lanang cek wedok ini Gusti Allah wis gawe aturan bagian-bagian saka mimma tarokal walidani wal aqrabun. Aturane wong lanang lidakari mithlu hadzil unthayain iku cara aturan agama Islam. Wong lanang iku oleh rong bagiane wong wadon iku nek dudukan warisan itu tinggalane wong mati. Nek pambuke sing urip jenenge ora diwaris jenenge njaluk bodhone Pak Emboke. Nek wae jenenge ora marisi ya jenenge wae hibah atau hadiah anake. Jenenge warisan pokoknya semeninggal terus sistem pembagiannya Islam. Anu hukum agama Islam niku faraid niku lidakari mithlu hadzil unthayain seorang lanang dua kali bagiannya wong wadon. Tapi mulai dadekake ora rukun ya biasanya sing lanang ora malah supaya api-api laten. Iki terang nek anak lanang bapaknya jika mati bapak sugih. Anak-anak oleh bagian separuh, anak itu oleh bagian seprapat, bojone oleh bagian sak per 8 mergo duwe anak. Dadi wong wedok sing duwe anak niku nek ditinggal mati sing lanang sugih oleh bagian warisan iku 1/8 warisan sing lanang. Anake lanang oleh bagian separuh dari tinggalan melaku nisfu mataroka. Sing cawe itu oleh seprapat dari bagiane wong tuane mau sing meninggal. Sisane biasane jenenge asobah turahan. Turahan itu dilebokno ning Baitul Mal bekas bisa. Nek aturan Islam saiki ora iso diatur ngono. Lah nek wong wedok ditinggal mati bojone bondone akeh ora duwe anak ngono iku piye nek cara Islam wong wedok sing ditinggal mati bojone nek ora duwe anak iku oleh seprapat bondone bojone. Walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad. Kanggone bojomu duwe hak seprapate bodomu nek kowe ora duwe anak mati ora ninggal anak. Ana ninggal anak wa ingkana lakum waladun walahunna sumunu mimma taraktum. Nek mati ninggal anak hake bojone mung saperwolon. Lah nek anake lebih dari satu hingga jalan warisaan nomor lanange wis saka 1 loro telu papat sing wedok mbok 1 loro telu papat sistem pembagiannya pokoknya lidah mithlu hadzil unthayain kanggone wong lanang 2 kali pembagiane wong wadon. Lah nek wong tuwa yes akas bae boboe sesuai anake lanang sugih gedhuk mati nol pamane kok. Lah nek kuwi hak bondo-bondone sing lanang iki ora bondo wong loro ora bondo sing lanang iki pake mbokne iku duwe hak
oleh kuli wahidi wa waliyat mawai likuli wahidi minhum masudusu mimma taroka pae boe iku duwe hak sak per 6 dari bondo tinggalane nek ora duwe nek wong duwe anak mau duwe anak duwe tinggalan jadi walikul ya ana mawaliya mimma taroka walidan wal aqrabu waladina aqadat aimanuhum wong sing wis terikat janjian perjanjian nikah ya perjanjian apa sih dimaksud iki wis diakad perjanjian bahwa diakad perjanjian ini perjanjian nalika biyen wis tau janji wis tau sumpah dijanjai sompen nek kamu nek aku meninggal awake samene wis tak janji semene ya oleh ku piye fa'atuhum nasibahum aku dat aiman kuwi wong sing nalika urip mergo anake umpamane gak patek pameten itu belajar terus tanggane enek sing open tanggane enek sing mati ya ikhlas tenang ngopeni terus dijanjian yo le kondo aku kok timbangan aku ojo pintu tak pinter ora ngerti aku tak janji ya kok aku mati sawahku sing kono kae tak parengno tak wehno kowe ya waladina aqadat aiman ngeten niku wong sing wis dicentang nganggo janji sumpahmu maksudnya ngoten niku wong sing wis berjanji kaya warisan kaya wasiat ngono iku harus di mana kaya kudu mbok paringi aku nasibahum nek jalane disebutna kudu wa minal mirati niki sebagian bagiane dari warisan tapi ngono iku nek wong liya ora oleh luwes saka saperton iki wae sudus iki separuh ana saperton termasuk wong-wong sing dijanji diwenehi ngono iku kudu ditetepi fa'atu nasibahum inna Allaha kana ala kulli syai'in syahida Gusti Allah mau bersamesa kon horteni mau tani kabeh kang dumadi ar-rijalu qawwamuna 'ala ayat niki nuduhno fungsine satu sama lain antara wong lanang lan wong wadon. Jadi wong lanang iku saelek-elek kaya apa dalam rumah tangga kudu dadi pemimpin maksudnya ora duwe lah ngurusi lah dalam rumah tangga sing penanggung jawab dadi pemimpin kudu wong lanang dadi ora kok siji timbang siji wong itu pamane terus iki apa ngoten iku boten dadi sing dadi pemimpin tetep wong lanang. Ora mungkin kabeh ora sing mimpin kan tidak mungkin dalam suatu lingkungan atau suatu desa kudu ana pemimpin rakyat kabeh. Ada pengambil keputusan dalam rumah tangga. Di mana dia mengambil jelas sekali jembal. Ar-rijalu utawi pira-pira wong lanang iku kawamuna padha jumenengi sapa rijal jumenengi niku ya wasani alan nisai ing atase pira-pira wong wadon bima sebab barang fadhola kang wis utamake sapa Allah Gusti Allah wa'adahu ing sebagiane rijal ala badin ing atase sebagiane wa
bimalan sebab barang alfaku kang wis infakake ya rijal wong wadon min amwali sangka bodho-bodhone rijal terakhir iki wong lanang niku wis ditakdirkan Gusti Allah kudu dadi pimpinane wong wadon dalam rumah tangga. Wasanya pembeda fungsinya, wasanya pembeda posisinya. Wong lanang yang dalam waris ya wis diparingi perbedaan lidakari mithlu hamdil unsayyain. Wong lanang wajib Jum'ah, wong wadon ora wajib Jum'ah. Wong lanang wajib golek nafkah, wong wadon ora wajib golek nafkah. Wong wadon kudune dinafkahi. Niku wis pembeda sing dadekno wong lanang niku qawwamuna 'alan nisa. Lah cuman prakteke ora mesti wong lanang bisa nyukupi nafkah kadhe kala wong wedok luwih duwe, sing wedok luwih mampu, utawa wedok luwih kare. Sing ngoten niku nek ora didasari agama sing kuat kadhe kala wong wedoke niku lali fungsine lali takdire bahwa itu wajib taat nek wong lanang wajib taat nek bojone nek bojone ora merintah maksiat. Jadi ini kita ceritake tentang wong lanang santri Nabi sahabat sing budal jihad itu perang sama dia musuh perang wasiat itu jadi aku berbicara tidak jihad ya aku bisa aku saka omah nek aku balik bojone ngoten la tahuji min hadzal bait ta'arji'u ilaiki kowe bisa dari saka omah ya nek aku mulai tekan omah nek bojone pesen ngoten bar niku apa yo pamloro terus ngomong wong nang Kanjeng Nabi supaya ngabari Nabi pripun Nabi bapak sakit kula dikabari tangga milih tak boten terus Kanjeng Nabi ati ayi jauji wis pokoke kowe tak ato ning bojomu bojone wanti-wanti awake metu oleh kabar yu kami nemen yo cara kene nyerot nemen terus nek Kanjeng Nabi nek ora tetep wasiate Kanjeng Nabi ati jauji nganti bolak-balik nganti bapake mati terus kongkon nek Kanjeng Nabi utusan wong nek Kanjeng Nabi bapak itu pripun iki kula wis pokoke ati jauji pokoke kowe tak apa bojomu pesene bojomu piye iki ku pedoman wedok rek tak bojone sampai semono ukuran taate pake mati iku mara dhewe kok pesene bojone nalika budal kowe aja metu saka omah iki nek aku balik yo akhire meskipun aku solo tapi ra enak wong sak jaga tanggungan cara ngono wedok gak enak tak tahu kan ora enak ngapake mati dijadi Pak mati yo aku gak oleh nganti mek bojoku sing wani muni ngono ora enak oh dijadi wis tekono Pak yo tekono mbok dolan wah suwane tukaran bojone nek ora oleh ngoten niku kalau niku dile taat nang bojo niku hukume wajib selagi ora perintah maksiat. Ora perintah maksiat. Iki nek ditone niku piye Sayyidina Ali niku guyon nek Sayyidah Fatimah. Sayyidina Ali niku gawe Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi yon mbah salah ngomong piye akhirnya membuat Sayyidina Ali mencucu
kira-kira murung. Terus Sayyidah Fatimah sowan Kanjeng Nabi kondisi karo nangis-nangis. Terus takoni, "Malik mati ya binti, apa itu anak wedok apa kok nangis?" Terus Sayyidah Fatimah matur ngeten, "Ya Rasulullah, Bapak, kula wau niku dei wau pokoke terus disebutno. Guyon ambek ali, ambek bojo kula, guyon terus enten omongan. Wonten omongan sing mungkin gak sengaja menyakiti. Karena baini wa baina ali al-barihah yang ini bikin nah itu nasihin. Misakun wa nasa'a minal kalami anu tiba'al. Jadi anak kula guyon dek iki bojo kula. Karena coba ndondonan piye kon mendo untuk batet ta mendo apa batet kok mendo ora ndek apa-apa pokoke guyon ambek bojone Sayyidina Ali. Lah terus ora krasa ora sengaja Ali ku nesu nyapro. Nyapro dia kula mlayu-mlayu. Ngerayu-rayu neng Ali aku ngantek ngubengi Ali ke 72 latif tu haulahu isnaini wa sab'ina marotan pengen golek ridho Sayyidina Ali golek ridho bojone Sayyidah Fatimah niku ngubengi bojone nganti ping 72 ngubengi ping 72 ngerayu-rayu supaya Sayyidina Ali ridho supaya ora cucu waradiyah hatta radiyah anni wa dhika fi wajhi sampai akhirnya bojo kula Mas Ali niku lega terus guyu ning ngarep kula guyu meleh mboten cucu meleh. Jadi anak peristiwa Sayyidina Ali guyu nek bojone mbek Sayyidah Fatimah. Guyon aja disebutkan guyon kok mazah itu guyon. Berapa guyon niku jenenge wong wedok ki ra sengaja lah kuwi apa paling ngono tak piye ngoten. Terus Sayyidina Ali mecucu mencerang rodok ketok duka lah. Duka iku nek ngerayu pengen bojone iso lileh iso ajer niku ngerayu mubeng-mubeng nganti ping 72 guyone ben Sayyidina Ali gelem guyu neh. Lagi iso guyu lan rito. Wonten niku terus sowan ning bapake lan kula ngeten Gusti Allah pun ridho napa dereng. Nek kula mati mboten ridho pripun Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi dawuh ya binti wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyyan ya nak wedok Fatimah demi Gusti Allah sing utus aku dadi nabi. Innaka law minta qabla an tardo aliya qabla an tardo aliyan satemene sliramu yen nganti mati sadurunge ali ridho sadurunge ali lega atine mongko ora pedhot aku lan hasil alaiku ora bakal pedhot aku. Ya binti amma alimta anak wedok Fatimah niki dawuh Kanjeng Nabi teng Bu Fatimah Sayyidah Fatimah kowe gak ngerti ana ridho zauji huwa ridho bojo lanang iku ridho Gusti Allah wa utoba zauji lan bendune nesune bojo lanang nesune bojoku iku dibodo buah ya binti ayu mamroatin di wong anak wedok iki dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidah Fatimah di wong wedok sing nyembah ibadah kaya ibadah Maryam binti Imran nanging terus gawe gelo anak gawe gelo bojone sing nganti bojone karido Wala iku Gusti Allah layak wa ta'ala minha bakal diterima sapa bae waktu wae. Terus iki nunjukno
nek taat ning bojo niku suatu hal sing wajib nek ora perintah maksiat. Nek bojone perintah maksiat, perintah kono nang sawah mutil nek kacang ya. Engko nek nang pasar mbok piye carane kowe kudu iso mulih nggawa sarapan. Ora gelem nyamoni. Dosa ora oleh ketaati nek ngono iku. Ya selagi ini maksiat itu wajib taat ning bojo. Niku kedudukannya bojo. Nah, nek bojone ora taat, ora perintah maksiat kudu ditaati. Ngarahno ning wong tuane pokoke wong wedok niku taate ning bojo kudu ngungkuli taate ning pamboke nek wis dadi bojone. Tapi ngeten iki jarang sing gelem praktekno. Bapaknya dulu pengen ketok api yang wong sopan nempel wong tapi bujine sangkas bujine anu karena kayak aja tak betul lanang ya penting wong itu tak dudono tak iko wong lanang ya tapi ini kita dudono penting wong itu sing tak dudono kita tunggu iko wae sisa sama ngantek kempis-kempis apa yang sering nama kegawani jadi ini wong wedok niku taate ning pake ning boe sak nisore taate ning bojone kudu anggere bojone ora maksiat contohnya mau kowe aja metu ning ndi-ndi ya iki ra kira aku ra menyek kan sekarang nang ra ngira betah krungu Pak Boe lara mati ora usah lara kan mati kowe diarep arep benang to bae dolan muni pengen dolan kerja kira-kira ora pengen ngono kuwi lah termasuk lolongan masa api-apian ngono iku sing terutama kudu disuguhi lan masakan apik wong bojone wong tumare-mare labine dina saling ping 3 ping 4 macahe koyo artis nek omah kudu rupiah nek omah koyo saham sing kok labi wong omah kok nganggo nek dudono omah tok iki piye ana niku sing akeh kan padha dari kurang metu mas koyo banyak kilap-kilap ngomong kaya gobal Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa wong lanang iku bertanggung jawab nguasani ning wong wadon. Dadi yo bertanggung jawab bimbing dunungno minterno yo nyelametno yo menakno yo nyukupi maksudnya apa kebutuhan cukupi fungsine dhewe-dhewe ora kok menang-menangan ora emang Gusti Allah natapno fungsine dhewe-dhewe wong lanang ora iso merang wong wedok ora iso madani perane wong lanang wis fungsine dhewe-dhewe diumpamakno kaya lambe peso iku fungsine mergo ngirisi brabang, ngirisi jangan kudu landhep kudu nges-nges landhep lah nek lambe gelas kudu halus lambe gelas kok landhep kaya silet kok lambene suwil kabeh nek jadi pitung-pitung-benan apa mamane lambe gelas digawe landhep kaya lambene peso kaya dawir kabeh jareme wong lah fungsine yo ora ngoten niku wong lanang gawe itu ya ora iku fungsine wong lanang iki kudune ya fungsine sing kara kabeh-kabeh ana wedok kok nganti mopok macul nyemprot dhewe ora karo ora tapi ya awa-awa adat ora ilok gak lumrah sing lanange wis pekol lempok tapi ya bojone dipuloso ono itu apa macule ra sama tapi fungsine beda-beda semalike ana wong lanang kok bulet nek omah aja mendhaku
Bulet nang omah aku tugasku reno-reno ya, liyane padha ngiler aku ndongakno wong bliyeng-bliyeng antara wong berturu. Engko dafare sing bulet nang omah ngono kok. Lah kene batere padha ngiler ngorok aku tak krungu, aku ndres, aku magelah, aku ndongakno para ngrok kuwi ben diwelasi Gusti Allah. Dan wong wae senengane mawe sing tukang duwe madhe kok itu. Umpamane contoh wong lanang kudune duwe garapan kerjaan akeh. Biasa awak tapi duwe nama ulek nang pawon ae. Bojone jebul. Jadi fungsine dhewe-dhewe fungsinya lain-lain. Wedok iku ya fungsine ya buat ya ora kabeh wong lanang iso ngalami. Sebalike wong wedok iki ora iso ngalami tugase wong lanang. Kono eling fungsine, kono eling posisine. Wong lanang aja wedok-wedoki. Nek wong wedok aja lanang-lanangi. Wedok ya gawean ya gawean segala wong wedok. Tindak laku ya sing tindak laku wong wedok. Wong lanang ya sing perkasa sing terengginas tadi iku fungsine. Terus nasional. Wabima anfaku min amwalihi kenapa kok utama mergo wong lanang iku ya sing korban nalika nikah duwe kewajiban mahar. Duwe kewajiban nyukupi semudayane. Dadi wong lanang iku kudu wae mahar. Nek mau mah itu duwe hak untuk wong sugih mahare akeh. Beneran kuwi nek sing mahare trimo apalan full. Tapi dia di zaman sahabat lagi geger berarti Mas Kabeh. Wasolihatu monggo utawi wong wadon-wadon kang saleh. Wong wadon kang saleh iku qanitatun padha taat kabeh ning bojone. Sing tak terangno wae. Tak terangno dhisik mau tafsirane ayat padha. Wong wadon sing salihah kuwi piye to salihah kuwi? Tafsire minhuna lah wong sing salihah ya iku wong sing qanitatun taat ning bojone, manut ning bojone. Selama dengan catatan selama bojone ora perintah maksiat, ora perintah durhaka, nek perintah durhaka kudu aja ditaati. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ora oleh taat ning makhluk nek taate mau diperintah nglakoni dosa. Contohnya jenengan kene pamor colong duwe nek jaluk oleh duwe kok akeh sikat kaya iki Pak Edi tapi kan yo karo nah nyolong. Utawa kok nek pasar mutil ya, utawa kok nek ning sawah nyolong tanggulane togom ya, ngoten niku ora oleh dituruti. Ora oleh taat ning wong, nek wong mau perintah durhaka utawa nek wong sing berbohong iku bojone didol. Kon melacurkan diri, ngoten niku ora oleh ditaati. Jadi qanitatun iku taat manut itu selama orang melakukan maksiat. Pokoknya ora melakukan dosa iku kudu taat. Contohnya sini nih wong solehah piye? Wong itu solehah kafilah padha ngreksa sapa solehah luwih maring ora anane bojone nalika bojone ora ana. Iku hafidhatun lil ghaibi, menjaga diri, jaga kehormatane, jaga bodone, jaga apa wae. Nek hadise iku ceramah wong ceramah ning antenan iku rul marati man suruh man ila nazar taha kasuruka sapi-api kok iku sing piye to? Wong sing nalika nyawang iku ya mbungah mati. Buah mati ini bojone maksudnya, ora tanggane.
ora kok disawang cucu wae. Iki pertama. Nomor taat kaya amartaha taat nalika perintah manut perintah apik perintah orang lakoni dosa niku api-api wong wadon betul nek sirine wa idawi ta'anha nek kowe lagi lunga hafizat kafi malika wa nafsiha njaga kehormatane awake lan njaga bondone ora dinyanyono aja niate sedekah ora izin bojone nek bojone kan ora oleh. Nah ning ayat Quran iki fasolatu siji jenenge kaponita taat ning bojone. Hafizatu luwe dijaga kehormatane nalika bojone ra enak. Jaga kehormatane ya jaga bondone ora gelem sedek ora gelem sero ambek wong liya niku kok salihah. Lah ora iku ora iso didelok saka sandangan, ora iso didelok saka kumpule wong piye ora. Ora. Kita ditanya kok tahu kok, dirasa kok wong piye nek kok imame tahlilan muslimat zaman kasih terkenal itu. Imame nyaine ibu bojone nangis perkara bojone dugang kedalan wong lanang. Niku imame muslimat sing imame tahlilan. Gek nek donga piye ngono iku. Lah iku itu ana kita duduk wong itu ora mesti selalu apike ngoten niku. Nek wong lanang ora ngono asal nangis bojone dugang bojone kedalan wong lanang. Padahal bojone iki tukang imami lahir ero. Piye ngono iku juga nek ora tau ngaji butuhe kita duduk tok ngono iku utuhe. Nah bojone bukan itu kuwi omong mek aku awet mulai baru umroh lho nemene banyak lho baru umroh bukan kisah nyata iki sapa kira sate kok iku kok enak dadi ora kena di nggo patokan sandane ngono barane wong api-api mesti tamak kuwi bojone nonsen ora mesti kadang-kadang mergo tidak duduk ngono iku nek ora oleh dipun bojone wani jakin keker duraka wani bojone kok. Dadi ora mesti sandangane pululane wong sing buruk-buruk terus taat nek bojone gak mesti. Ya ora mandang sapa wae ora tau ngaji ya bukan. Ya mesti ora tau ngaji ya duraka wani wong lanang. Nek tau ngaji to nalika ngaji deh nampak tu. Hafizatu milwi bima sebab barang hafizatu kami senjoko soko hafizatu kami senjoko lisa soko Allah Gusti Allah walati tahu kira-kira wong wadon menawa mana jago daya walati tahu kan tapi dewanane ora mudhe kok iso. Walati utawi pira-pira wadon afabuna kang padha wedi sapa sira kabeh. Nusuzuna ing urike utawa durakane wanine wadon wani nek bojone ketok ada indikasi ada gejala ada tanda-tanda wae wani urip niku piye. Pokoknya balelo bakang urek sing lanang. Meniku kudu piye Pak Ayu monggo nuturana sira kabeh wong lanang sing diperintah. Guna wong wadon nek ketok bojone. Kudu bedal kudu piye ketok ape. Nerjang duraka ning sing lanang kon nuturi kon medeni kontak ning Gusti Allah khawifuhunna wa kon medeni wong mau ning Gusti Allah. Nek dituturi sing gladrah di wajuru lan ninggalna sira mencilna sira guna ing wadon fil mabaji ing dalem pira-pira keturunane ya nek terus
tunggal di wong lanang jengkel biasa wedok wong ora kendaraan iki piye berarti karo diri nang jopo orang langgan jadi yang kayak proses jumlah ya wong ora kena ya nggak terawat soalnya dia wong ora kena nggak lo bahkan 30 orang kafe ora pokoknya dituturi kok aneh terus kalau dewe tinggal dewe yang kafe baju nanti mabel jirai tinggal turun kamar dewe mana turun juga boleh latar anak langgar boleh di nah dituturi kalau kue kerjaannya kalau ribuan mukul siro nah ini buju ada lau pokoknya berakene kecil rakene masih ada beda-beda dioleh mendong utawa mukul sing wairah barok pokoknya sekedar ngedekno lah kan wairah barok ini guru mukul utawa plak sing ora ngaton iku nek wong itu aja diwandang marai tenan gak kena ditok ditomongi bekel tinggal turut diwining jodoh jek nekat meniku oleh di prosedur niki dipukul sing orang larano ngagetno lain atona ora nggodho tangan saka wadonku ing sira kabeh balik tak neh wala tahu monggo aja golek sira kabeh alaihinna ing atase wong wadon sabilan ing dalan ing alasan wis patuh nek wis manut nek yo coba eling tenae aja kok golek-golek dalane kesalahan ape kudu kok nyucukno bojomu terus pek biyen nek pek tau golekno kowe cara bahasa kita ngoten tapi wong wis atok naku saiki wis taat neh wis manut neh ya para tamu alaihi nasabila aja golek dalan-dalan kok nglampiasno ning bojomu meneh nyate gelem mati ya mati sing apik nawa temen Gusti Allah iku kan ana sapa Allah ana iku aliyan maha luhur kapira mau gedhe mau agung dene sepira Gusti Allah gedene awake dhewe kula jenengan ra iso ngukur ora iso ngrasakno sing penting sadar nek awake dhewe kudu wili wal cilike Gusti Allah sing mau gedhe ya padha iki piye mangke rupane penjul sekat siti sewa dokter setengah jam di Fatihah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim la ilaha illa anta amin subhanallah wa la ilaha illa anta subhanallah wa bihamdihi subhanallah عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدة كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله ما شاء الله ولا يسوق خيرا إلا الله بسم الله ما شاء الله ولا يسوق سوءا إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان بنعمة وإن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نقول لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.